Mulane kula ambek wali terkenal keramat mbek kula cek pede, mesti cek mulya kula nek arepe pangeran. Meskipun kula ya ora keramat. Kula nanti ditantang wali kula roh Gus perasaane jangan cek roh cek ora tepae kira pangeran. Cek roh cek ora iku samu. Barang kula tantang ngene ae ukurane. Ayo pasut-pasutan mandi dua mboten matur kula tetep boleh didengar ulama lagi jadi kerawani ayo. Iki kula tak cerita sithik teng fatwane Sufyan Ats-Tsauri. Niku rumakno tenan ya. Ada preman sing senengane malak atau senengane nakal. Senengane minum wedok, senengane gawe kerusuhan. Terus si preman tadi itu mau mati di padang pasir. Niku rumakno ya. Terus minta tolong air minum, minta tolong diberi air minum. Sufyan Ats-Tsauri berpendapat tidak usah dikasih, karena kalau dia hidup itu nanti jadi preman lagi, nakal. Kalau nakal berarti Anda menolong terjadinya kerusakan di bumi. Lagi pula api wong nakal lanjut mati dari Sufyan Ats-Tsauri. Api wong nakal lanjut apa? Mati, wong buang akeh. Terus yang satu lama beberapa benda, dia itu mutor, dia itu darurat. Wong darurat kudu ditulung. Misalnya kita jadi dokter terus ana wong kecelakaan masuk ke takok. Iki oplosan ta ora iki. Dan aku misalnya beda partai iki, sak partai ta ora ya ruwet. Apa menan aku fanatik BNU iki NU ta ora, ngene sing Muhammadiyah iki Muhammadiyah ta ora. Lah sesuk nek sing ahli sunah rasul. Wah, iki ra jigoten rasa tulung mergo ora repot. Padahal nulung wong sunah apa? Rasul. Ayo repot ta matur. Ada sing matre jelas, lah bayar ora iki. Lah malah caraku wis jelas. Lu jujur Mas Bro. Nek lah bayar tak tulung lah. Ora. Pendapat itu terus jadi dua kubu. Yang satu bilang tidak usah ditolong karena dengan nolong dia berarti menghancurkan peradaban karena dia berpotensi nakal lagi, ngerusak tatanan lagi. Seksi tak berpendapat ditulung. Lah era saniki era sekuler saniki orang mesti lebih sepakat ditulung. Mergo jare hak asasi manusia, hidup itu hak asasi manusia. Kasus ngoten niku dulu tuh jadi polemik, kalau sekarang kaya wis tabu. Ana wong berobat kudu diobat ora usah takok. Riyen zaman ulama riyen ana wong berobat yo tulung ditakoki. Nek kira-kira mari dadi kekuatan dolime ora usah obatno wae. Benang mati nang wis. Jadi misalnya ana germo lara, cara ulama dhisik cara dokter kok apa mati. Tapi aja disuntik mati itu susah apa. Itu kan ngembarno. Ben kita ora terlibat nulung wong do. Asane iki era niku montek. Lah ngoten niku termasuk kebenaran sira kudu anut selerane wong akeh. Tapi sakniki mun telas, mazhab niku mun telas. Mazhab sekarang lebih gampang pokoke njuk tulung ditulung. Lah niku pun alam nggih kula piyambak mboten ngertos. Bagi polemik ngoten niku mulai ulama riyen sampai saniki. Paham ya, terus kula suwun mazhab-mazhab sing macam-macam niku diuji tapi ora usah berlebihan. Ini ulama Mekah ini ndak, malah saat ini luwih elek menan acara media. Ini tokoh nasional, ini lokal, jadi mesti bener napa? Nasional. Nah, jadi saat kiai alim menurut misalnya, tapi menurut tokoh sini TV nih, kue ini semua alim tenan, mau comuin setengah wapal, Bukhari setengah apal, musuh tokoh populer yang TV jadiin lokal lah, napa? Nasional. Musibah tenan itu malah bandingannya lokal lah, napa? Nasional. Nah, masuk artis yang elek ya wae. Tok wong wedok ayu wong desa gunung kidul. Ya akeh. Engko ana rabi artis nasional sing ngonco guru itu nek ta opo iku ya tokoh napa? Nasional. Dieling-eling ya terus kula niku duwe gurune guru niku nak duka termasuk dosa gede niku gawe sekat kiai nasional bagi lokal. Mergo sing mari musibah fatwa di Indonesia termasuk itu. Kiai alim lokal karena enggak populer disebut lokal. Dia sering masuk TV disebut nasional. Padahal kadang ilmunya nol apa besar. Nah, tapi ketika polemik itu ukurannya iki nasional, iki lokal. Kalau sering ditangkal tinggal tenan. Tapi aku lagi buatan tersinggung, aku pribadi. Kalau hukumnya manusia, orang mau tersinggung. Tapi kiai sepuh tersinggung itu banyak uang. Jadi Islam mulai cilik, ngaji mulai cilik kalah be. Ngomong-ngomong itu. Padahal mereka kalau fatwa kan ngawur sekali, buatan enten apa ilmu nih.
Ya, sampai jangan ikut gitu ya pun dosa tenan ada ukuran lokal. Sesuai orang kok ulama Indonesia ambil ulama Mekah tokoh nasional musuh internasional wah kalah menang. Lah kerja Indonesia internasional masih ulama Singapura bahasa kita ya ulama nopo dibalik seminar akal-akalan tok nah kalau Malaysia jadi seminar internasional. Ya, nah misalnya sebenarnya wakil presiden urip ning RT kene kan rapat RT, padahal sing teko wakil nopo presiden. Nah, tapi nggak ditekani wong Nigeria sing ora roh apa teko ning Indonesia seminar internasional. Lah ulama itu koyo ngono iku ben sampean dadi misalnya ulama internasional. Agar orang Indonesia jenenge internasional. Coba terus malah jadi momok. Berarti kita mesti kalah karena kita lokal menghadapi ulama internasional. Wadal papor ora apa-apa. Ada wonten ulama internasional jadi anekdot ngoten. Dikon ngukumi kerupuk darani sihir ke kerupuk cilik bareng digoreng meledak waket. Ulama internasional masya Allah ada haram ada sihir. Jarang ini sok goblok kerupuk darani sihir. Karena ada mantap. Ayo repot, jadi kadang anekdot itu ya penting. Perkara ini kadang ya kebablas. Mosok kebenaran itu ukur lokal lebih internal lokal. Ayo repot apa itu? Salah satu ciri-ciri orang buat ngotot. Ini wau kalau nerang ngaji samiron tahjud mustakbiri nabi rawa samiron tahjud. Mun terusakan ya. Wa huwa Allah taala iku alladzi dzat ansa akan gawe sapa Allah khalaqatu sing gawe sapa Allah taala lakum kedue sira kabeh asama ing pengrungon. Di makna asma'a terkala kelawan makna pira-pira pengrungon. Allah iku dzat sing gawe iso krungu. Wal absara lan dzat sing gawe iso ndelok. Wal afidata lan dzat sing gawe kowe ndek ati. Ail kulo tegese kowe iku duwe ati. Wis menungso duwe rasa. Ora kaya kewan maksudnya. Nah, kewan parah kados kucing mangan anake dhewe. Ini biasa. Wong kula ora nate roh macan niku kehidupan harimau niku tembene Discovery ini lucu. Macan wedok di anak cilik, dipangan macan lanang. Bar dipangan niku gang pirang jam ten dirayu mek sing lanang, mboke macan wedok dikumpuli sing lanang gelem. Niku anake wis mati, dadi kurang iki anggere anake mati wae kumpul meneh padahal sing ngumpuli niku macan sing mangan anake. Lah anak wong gak nganti ngono. Di dendam barang sing neranta anak-anak ya didendami kan macam ada pegatan jadi kan bila anak macam tapi HP lah tapi coba pegatan lah iso biasa sing mesti takdir wis keben ngono sing ayin kulo berarti sing pira-pira ati dadi manusa ditakdir duwe rasa ora kaya kewan kolilan sithik banget kolilan sithik banget utama tak gitu nau kiti lil kilati maring sithik maksudnya kolilan wong Arab nak muni sithik banget kolilan nak muni akeh banget ya kafiram misalnya api banget nih iman tas kuruna syukur sira kabeh wa wa ta'ala alladzi dzaro akan gawe sapa lagi kum sira kabeh khalaqat sing gawe sapa wa kum sira kabeh fil ardi dalam bumi Allah gawe kowe urip ning bumi wa ilahi lan maring Allah sarasan tuhsaruna den kiring sira kabeh tumasuna tegese den kiring sira kabeh ditangeno sira kabeh wa wa ta'ala alladzi dzat yuhyi kang maringi urip sapa Allah. Ini nak semua tiang-tiang alim sing usul ngerti. Jadi wahwa alladzi yuhyi. Sifat yang ada pada kita hidup itu tidak kita yang menciptakan, tapi Allah yang menciptakan. Allah zat sing maringi napa urip. Asline maringi urip ngeten nggih. Misalnya sampean menungso saiki iso mikir, iso dadi daging, dadi darah. Asline keng napa lemah kan ya. Asline keng napa lemah. Tapi menungso kon bayangno lemah iso mikir ora iso. Wong lemah kok iso mikir. Nah menungso ya iso mikir. Padahal pertanyaan ini diwali, lamun iso iso mikir aslinya kan nopo? Lemah. Tapi nek isih lemah sawangane ra iso mikir, nek dadi manusa. Lah lucune ketika manusa wis dadi lemah jare wong kafir, lemah iku ora iso tangi meneh wis dadi lemah. Lho zaman manusa saiki kon dirak kok lemah lah. Mulane nyifati makhluk iku rugi. Mbok sifati tambah bodoh kan, misalnya kan nyifati ruhin kriting iso mikir iso mlaku rugi. Mergo nek nyifati, kan apa iso mlaku disikir, kenapa mergo isih urip. Engko apa mati dadi lemah kowe janggal dekne dadi manusa meneh. Tapi kan nyifati Allah. Allah sing maringi ruhen urip, Allah sing maringi manusa urip sangka lemah. Berarti Allah iso nguripno lemah, ya iso nguripno manusa. Wong lemah dadi manusa wae iso apa meneh manusa sing wis dadi lemah. Dadi mulane wong sing wis usul tenan namung nyifati Allah Subhanahu wa taala. Wa huwallazi yuhyi.
Mergo nak kowe nyifati manusia kadang terjebak dengan sistem yang sudah berjalan. Manusia bisa berpikir karena manusia, lupa bahwa tanah juga bisa berpikir karena asli manusia adalah dari tanah. Akhirnya wong Islam mulai goblok masal janggal ketika ana dawuh sebut ini sumastawa ilas sama iwahiyah dukhon faqala laha walil ardi tiya tau'an aw karha qalata ataina ta'in. Sekarang tafsir-tafsir yang sekuler orang-orang itu maksudnya ketika Allah bersabda sama langit dan bumi, maka langit dan bumi menjawab qalata ataina ta'in, ya Allah saya siap samina wa ta'na, saya siap menerima perintah engkau. Ini bumi yang bisa ngomong, maksudnya lisanul hal. Lu janggale ning ndi, nak bumi iso ngomong mbek Allah janggale ning ndi, manusa sing saiki pleta-pleta iku materine kok lemah. Manusa iso mikir nak mangan, misalnya mangan kedele, mangan beras. Kedele mau sitok ditandur dadi akeh, mergo ditandur ning lemah. Berarti materi terbanyak di nabati itu dari tanah kan? Karena yang menggandakan adalah unsur apa? Tanah. Terus dari darah, dari daging iso mikir. Mana kalau saat ini pusing kalau nak dijak jadi tim penerjemah ini ngoten niku repot. Ulama kados kula, kados siapa saja yang ulama gak janggal blas nak lemah iso ngomong ning Allah gak janggal blas. Unta iso ngomong ning nabi gak janggal blas. Lha janggale apa? Karena kita biasa delok kekuasaane Allah. Manusia sing iso mikir kita sepakat sangka lemah. Lemah. Ya lemah tenan nih, bumi tenan. Tapi barang kita sudah di manusia terjebak sama aneh sing iso mikir, sing iso ngomong namun manusia. Sehingga ketika ana khitab bumi didhawuhi Allah ngene, terus bumi langit jawab qalata ataina ta'in janggal. Maksudnya lah ngomong piye, ora piye. Sebelum ditakokno tekem oleh paham piye, ora paham. Wes ngerti dong kowe dhewe iso mikir ora sebab kok malah. Seperti kita hidup sebabnya apa? Sampean roh? Enggak tahu kan? Ulama sing top-top nak review urip ya, hidup itu tidak mati. Imam Ghazali top-top ulama lah kok, hidup itu apa? Ya gak mati. Mboten saged jenengan nak review sebab urip apa? Ya wis, aku dhewe ora roh sebab urip ora roh. Nyawa sing tak gawe manggone ning ndi yo ora roh. Sebab mlayune kapan? Ya ora roh. Ya lamane sing mesti bener iki nyifati Allah wa huwallazi yuhyi. Melane napa walillahil asmaul husna fad'uhu biha. Wong kon donga namun nyebut asma husna. Kok nak nyebut uang jadi ruwet. Masa yo ora wiridan asmaul husna tapi kepentingannya menunggu soalnya iku mari ramandi paham. Wis mesti ramandi ini tak jamin. Maksudnya kon donga asmaul husna mergo nyifati Allah luwe abadi. Ini contoh gampang ngene, saya pernah berpikir. Nah nang ora mahsyar wong jutaan miliatan, Allah oleh nyelesekno iku piye? Miliatan wong. Misalnya begini, ini contohnya. Orang nanti di neraka, misalnya nanti kita ini di neraka. Kan bengok-bengok diobong, kok ijek urip. Terus kita janggal. Bagaimana mungkin ada kehidupan di tengah panas, derajat panas yang berlipat-lipat. Mencari geni neraka itu panas itu 70 lipete geni napa dunya. Geni rokok, geni solder ora ora, nek geni solder atau geni panas ya rokok 70. Kok ijek ana kehidupan? Anda janggal kan karena normalnya manusia di obong gitu kan mati. Soal janggal kehidupan sama kan, mungkin iwak itu nak seminar di janggal, manusia ning darat kok iso urip. Artinya nak janggal kehidupan ra kudu ngono, suroe ra kudu ngono, iwak yo janggal manusia ning darat kok urip. Uang ya janggal kena apa iwak urip. Sama-sama janggal. Nak janggale manusia mergo ora nemokno jawabane pirang-pirang, kula contohna bolak-balik. Tengu utawa semut utawa nyamuk, iku ayo nyamuk tenan. Nyamuk itu di kuman tau ora ya duwe. Kumane di organ tubuh tau ora? Ya duwe. Kowe iso bayangno, nyamuk wis cilik ana jantunge, ana pori-porine, terus pori-porine wis piro? Lah ngono kuwi jek ndek kutu, ndek kuman, terus kumane wis piro? Terus organ tubuh kumane. Ya ora iso mikir kan, tapi nyatane ya urip ya selingkuh ya demenan ya nganti diturunan hasil napa? Kowe ora terus kumpule ku piye? Alat kelamine sepiro? Lah tapi kan nyifati Allah kan selesai. Wa waladhi yukhis pokoke kabeh diatur Allah ya ora roh aku ya.
Lah mestine ora roh kabeh, carane urip kita ning neraka sampeyan piye ora roh. Jajal lah carane urip ning neraka piye. Lah iya wong nak wis wusul maca ayat wa huwallazi yuhyi spesial, mergo namung nyifati Allah. Nah tapi nak aku ora wusul maca ayat iki biasa maknane biasa-biasa dia sembunyi malah ayat yang spesial nak namung membicarakan sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Disebut walillahil asmaul husna. Jadi mergi kita tidak pernah melihat kalau sudah jadi makhluk gini kita menjadi bodoh kan. Ujug-ujug muni sebab urip mergo mangan, nak mangan wong mati. Lho sebab urip kok mangan. Saiki pertanyaane apa mangan sing gawe urip? Paham ya? Tapi kita kan biasa bodoh masal kan sebab urip mangan, nara urip nara mangan nara urip. Ya, tapi omongan bodoh wis masal ya wong ngomong ngono kabeh. Lah sing repot ulama kan ngerti klirune tapi apa ngomong sok suci ya. Mana ulama itu terus ya bingung kan terus. Nan jadi bojo kula Gus jenengan urip wis apik. Tapi kita wong paling bingung jenengan ngomongane wong. Ya mulai aku rapi kan, aku rapi pegatan wis apik. Karena ini kula nu kitab bojo wis seneng kitab. Kula orang tahu kok ono gelang bojoku regane jutaan, anu kok kitab dilak-balik. Bukune ya larang, lemarine ya larang. Wah, ijo duwe doblane kok. Kula nu duwe kitab Minhajul Abidin Imam Ghazali niku riyen tiap kali bapak kula tumbas niku suwida eksemplar. Nggih sing ngaji tak kekno. Hidayah kula tuku lali jumlahe. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad, kula Wahab nggih kata-kata Ihya nu gadah 4 seri 4. Kula kayaknya punya adat kitab tuh beli beberapa cetakan. Takut saya kalau ada salah cetak itu melihat yang lainnya. Bareng kula tuku Musnadu Ahmad regane 2.800.000. Dinyak mbek bojo kula. Nah iki ra ngarah kelar tuku dodelane perkarane regane wis kayak setan. Tapi ternyata saya beli pesen di Libanon ya dapat. Jadi sama orang di dodelane mereka tuku nang Indonesia mboten enten, adanya di Libanon. Ya pesen. Saking seneng saya sama